Maksun ki wis jelas calon swarga. Wis penuh. Gelem nanggap wayang, ngibur wong akeh. Swarga ki jelas Pak Maksun, Bu Maksun sekeluarga ki swarga. Awit nuwun sewu. Dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Lah nek sing ndongakne wong sakmene kae ki wis wali pira ki sing ndongakne Pak Maksun. Akeh banget. Jelas iki. Wis tenan. Kelebu ampean sakloron. Umpama ndedonga mring ngarsane Gusti iki donga apa? Ora nganggo donga wicara, nganggo disanepakne tetembangan, umpamane selawatan, Lah nggih kathah sanget to nek selawatan. Aku gak iso aku. Aman karo sampean aku gak iso. Aku ora ngapal kok. Ya Mas Yudo iso ya manut Mas Yudo ngomong. Iki aja ngisin-ngisini lah awake dhewe iki mewakili dagelan pondok seluruh Indonesia. Awakmu aku urung kok. Lah ndek iki tak jak ning pondok 3 sasi lho. Pondok bersalin ngene. Lah ngono kan ya kudu iso to paling tidak awake dhewe selawatan. Sapa sing gelem maca selawat insyaallah bakal entuk syafaat, pitulungan saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin amin. Lho iso pra selawatan. Ora ono, Pak. Ya salatullah. Ndang ayu. Salam ngono lho goblok lho wangel kandhanan. Ngono nesu lho Pak iki. Ngono iki disetel kok omah ngono. Setel kok omah iso lho. Wis kono aku sing dalang. Sang saya dalu. Ora iso ngono kok ndalang. Salatullah. Terus Pak. Salamullah. Lah ngono ya iso ta. Iya alon-alon. Ala Tuhan Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin. Malah tak dilat lho kowe. Maksudnya ben gaya lho ben gaya. Apa enek wong selawatan karo Romai Rama. Romai Rama itu kalau nyanyi pakai bahasa Judi. Meracuni cet lho. Gaya. Lah lek terus saya ngono kan terus selawatan. Salatu. Apa enek ngono kuwi mesti ya bener. Salatu lah ngene iki. Ya hukum panggungnya kan harus mengemas saya waduh wong panggungan kok padakne karo sah-sah. Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Setole. Iki selawatan kok olehmu. Ora menembak kok ngono. Lah kono ngejake ngene-ngene lho bos saya kacane ya golek to kok. Ya harus sentil toh walaupun ini lagu-lagu sholawat tapi kita harus sentil bagaimana masyarakat itu paham dan masyarakat menyukai sholawat. Oke. Ora iso iki. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Maskun. Ceng ceng tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tong ting tong tang tang pintere Mas Percil kok ya iso le tang tang tong ting tong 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 wis antem-ontongmu wis Maksun apa Maksun? Pak Mahsun. Maksun. Bisa ta ya? Bisa. Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe apa omah wis ora? Omah wis. Lah iki saiki apa sing kedua? Ya terserah kowe apa. Sing kayu kena digawe apa ya, Pak ya? Gawang ya, Pak ya? Gawang ya. Iya. Gawang. Gawe gawang. Gawang gedhe gawange sapa? Gawang gedhe gawange Pak Masem. Tong dinten tak pancene gawange Pak Masem nika gedhe sanget. Dadi plawangipun gedhe, tamu-tamu mlebune nggih saged lancar, saged mlebet sedaya. Masyarakat nggih saged menikmati pagelaran wayang. Napa melih dalange sampeyan sineng kuyung karo sinden-sinden lan iki lho dang-dang jeng ngono lho. Kowe ngendange ora nganu blas lho kowe iki. Tantang jeng. Lah ya iso tong dinten tak pancen ngeten lho Pak Eko. Ayo. Ono, ayo. Iki sing rasa ya. Isa lho kudu isa. Sembarang. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gedhe, manuke sapa? Manuk gedhe. Sapa ora? Waduh. Sapa ora? Aku jiyojos kowe mawur. Iki ngapet to iki ngono kok bingung lho. Digawe anu ya, diadah kucing ya Yo kurungan. wis ngarep manuk ya tetep manuk to. Kirik ya. Apa enek kurungan wadah kirik?
Nek dinggon ya manuk, iso apa ora? Tikus ya. Ora enak tikus. Tikus kene gede-gede lho, Dik. Iya, Pak. Lah lho semono-semono lho delok. Kuwi menungso goblok. Kuwi mirsani kon dhuwur kenceng. Kuwi tikus buntute ndek ning ngarep goblok. Iso aku lendang to, pertanyaanmu ki lendang. Iya ya. Iso aku. Ku manuke Alah. Pak. Ana sing arep mau apa, Pak? Ana gendeng. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Masun. Nang ding tok tang tok ding tok tak tok ding tok tang tok ding tok tak ding tok tang tok tang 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 cerut. Gue sing kedua cerute ping pindho, Pak ya. Iya iya. Cerut-cerut. Lah ya rono lah, Pak. Urung kok dijajal lho. Jadi jajal lho, Pas. Ana cerut di Jangkrik. Kuwi lho goblok. Iya iya iya. Ana kayu digawe apa? Ana kayu gawe lemari. Lemari gedhi lemarine sapa? Lemari gedhe, lemarine Pak Dong Masun. dung dong tak dong dung dong tak dong dung dong tak dong dung dong tak dang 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 cerut. Ye. Sewengi ngecrut pindho. Gledek. Iya iya iya. Iki ana apa kurungan, Pak? Kurungan kuwi. Ana kurungan. Kurungan iku nggadah manuk to Nggih, Pak Eko ada. biasane Oh. nggih. Biasane yo kena gedawan Ducarowo, Nggih, manuk manuk. kacer. Leci barang niku nggih. Wis Wis ta wis Iya iya. omonge. Ana Nek macan niku dikerangkeng nggih Pak Eko Kerangkeng. macan. Gajah barang dikerangkeng Wis, biasane wis. ngoten Lambene nggih. aja nyolong. Iya Lek ketek barang diranting. Nggih diranting nggih. ana Nek sapi dikandang lho Pak Eko. iki lho wangsulane aku iki Iya lho. iya iya. Ana kurungan nggih adah apa kudu manuk lho Pak. Ana kurungan nggo wadah manuk. Bosok kurung manuk gedhi manuke sapa? Manuk gedhe kurungane gak sedeng. Ciut Dek gak sedeng lho. Berarti manuke gegeden. Oh, iya. Manuke sapa, Pak? Manuke Pak Eko. Ya lumayan lah. Ya Tapi lumayan. Pak Maksun digekne terus Bu Siti Zulaikah Bu Siti enak ya? Oh iya no. gawekne to. Iya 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 iya. Bisa ora? Bisa bisa. Ana kerdus nggo wadah apa? Ana kerdus nggo wadah TV. TV gedhe, tipine sapa? TV gedhe kadane Bu Siti. Asik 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 dang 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 dang. Asik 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 dang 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 dang. Eko Pak masuk. Mas masuk Pak Eko kowe. Iya Pak. Lihat Pak. Lihat. Ana dompet nggo wadah apa? Ana dompet nggo wadah kalung. Kalung gedhi, kalunge sapa? Kalung gedhi ngene Bu Siti. Dang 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 dang. Asik asik cerut. sing ngecrut sapa? Pak Masuk. Alah alah. Oh iya no. Ora Garap lho mesti ukaramu lho kok mesti gak iso blas kowe iki. Takon Ana gelas nggo wadah apa? ana gelas nggo wadah susu. Susu gedhe, susune sapa? Ayo di cerut tok timbang Iya kalau jawabanmu kalau ndi? susu tak tapo lambemu kopi no ra iso to kowe iki. Susu ya susu kok Kopi ngarep. ya, kopi. Ngarepe susu aku ya. Iya ya, ana susu, Ana gelas. Oh, ana gelas. Nggo wadah apa? Ana Aku. gel, ya ana Nggo wadah susu. susu gedhe. Ayo ngomong ora sedeng neh susune Ora, ora. apa. Susu gedhe, susune iki. Lah lah lah. Ngawur. Nyepelekne. Nyepelekne sidane Pak Eko. Aku muni Bu Siti medhen botol guluku kok iso. Baru mangsa aku. Loh, maksudnya iki susu Masane. kaleng ning omah. Susu kaleng Mbak